Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ighfirli wa li walidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Ngaos Nasaihul Ibad dumugi makalah nomor 11. Qala al-musannifu wa syarikhu rahimahumullah ta'ala nafa'ana Allahu bihima wa bi ulumihima fid darini amin. Wal maqalatul hadiyata asyrata utawi maqala kang nomor 11 iku ambaktil hukama'i saking sebagiane ulama ahli hikmah anau satemene ba'dul hukama iku kala dawuh sapa ba'dul hukama malam yakhsyallaha lam yanju min zallatil lisani man utawi sapane wong iku lam yakhsya ora wedi sapa man Allah ing Allah lam yanju mongko ora bisa selamat sapa man min zallatil lisani saking keplesete lesan. Ruwiya dan riwayataken apa anau satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi niki dawuh tuba liman malaka lisanahu. Apik temenan, bahagia nemen wong niku lek iso nguasani lesane. Kate ngomong niku leren mikir-mikir dhisik. Lek apik kait ngomong, lek mboten apik nggih mboten ngomong. Niku jenenge iso nguasai lesan, iso mekek. Tapi sagete ngoten niku harus wedi tenggene Gusti Allah. Lek mboten gadah wedi tenggene Gusti Allah, nggih mboten saged mekek lesan. Tuba bejo banget liman kaduwe wong malaka kang bisa mekek sapa man lisanahu ing lesane man. Wawasi'a lan amot apa wawasi'a lan amot hu ing wong apa baituhu omahe wong. Omahe jembar. Omah jembar niki bisa dimaknani bukan hanya rumahnya saja yang besar, tetapi orang yang ada di rumah itu, orang itu bisa menguasai rumahnya. Menguasai rumahnya gimana? Aib yang ada di rumah tidak sampai keluar ke luar rumah. Tidak sampai bocor keluar. Aib-aib yang ada di dalam rumah, rahasia-rahasianya. Itu namanya wasi'ah baituhu, cukup omahe wis. Wa baka ala khotiatihi wa bakalan nangis sapa wong ala khotiatihi ing atase keluputane wong nek mari nglakoni kesalahan nangis tobat. Bahwa ngriwayataken ing hadis sapa Tabarani Imam Tabrani. Wa malam yakhsha kudumahu ala Allah lam yanju qalbuhu minal harami wasyubhati. Sapa wonge sing mboten wedi sowan nyang Gusti Allah. Maksude mboten wedi mati. Wong niku lek mboten wedi mati. Atine awake mboten iso selamat teko barang haram lan barang syubhat. Iku wong mboten wedi mati.
Ya barang haram ya diterjang ae. Apa maneh barang syubhat. Waman utawi sapane wong iku lam yakhsha. Ora wedi sapa wong kudu mau ing sawane wong Allah ing ngatasi Allah. Aiman lam yakhsha. Tegese utawi wong lam yakhsha kang ora wedi sapa wong li aqa Allahi ing tetemu Allah bil mauti kelawan mati. Lam yanju mongko ora selamet apa kalbu atine wong atine ya awake minal harami saking barang haram wasyubhati lan barang syubhat. Hal muharramatu mongko utawi pira-pira barang sing diharamaken iku kismani ora ana rong duman. Barang sing diharamaken iku dibagi dadi dua macam. Ahaduma utawi salah sijine kismani iku syai'un muharramun li dzatihi. Iku syai'un suwiji-wiji barang muharramun kang diharamaken li dzatihi krana zati syai'. Contone kal maitati kaya batang wadamilan getih wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono maita wadam. Kayak bangkai dan darah itu barangnya memang sudah haram. Nah, itu bagian nomor siji. Nah, barangnya teniki bagi siapa saja iki haram niki kecuali wong sing kepeksa saking gak ono sing dipangan. Fahaza mongko utawi iki la syai'un muharramun li dzatihi. Iku la yakhillu ora halal apa hadza illa lisati baqa'i ruhihi angin krana mbuntoni tetepe nyawane man tetepe nyawane wong krana mbuntu tetepe nyawa berarti sampai kaliren kait oleh mangan iki nek mboten kaliren tetep haram. Wasani utawi kang nomor loro. Lah sing nomor loro napa? Wasani utawi kang nomor loro iku halalun ana barang niku halal fi nafsi ing dalam awak dhewe ne barang halal niki wau. Contone kalmai kaya banyu atau hiri kang suci. Wal aruzi lan kaya sega utawa beras. Lakinnahu mamlukun lil ghairi. Lakinnahu tetapi ini barang halal niki halalun niki iku mamlukun dan miliki lil ghairi kaduwe wong liya, tapi iki miliki wong liya. Nah, lek kaya ngeten ya napa? Fayahrumu mongko haram apa barang halal alaika ing atase sira. Hatta yasira sehingga dadi apa barang halal niki wau iku milkaka milik sira. Biwajihin kelawan cara jaizin kang menang. Fi syar'i ing dalam syariat. Lek wis dadi milik sampean iku baru halal. Dengan cara yang diperbolehkan menurut syariat. Nah, iki dua macam perkara yang diharamkan. Wasyubuhatu salasu darajatin. Lek barang syubhat ada 3 derajat. Wasyubuhatu utawi pira-pira barang syubhat iku salasu darajatin ana 3 pira-pira derajat. Ana 3 tingkat barang syubhat niku. Ana barang syubhat niku barang sing dereng jelas. Harame halale dereng jelas. Iku barang syubhat. Lah barang syubhat niku ana kalane barang iku mau diyakini halale. Ana kalane diyakini harame. Ana kalane tengah-tengah ngono. Nah, sing nomor 1 dhisik.
ma tuyukina tahrimuhu wa syukka fi khili diyakini harame dimamang no halali. Iki derajat sing nomor 1. Ma nomor 1 yaiku barang tuyukina kang den yakini apa tahrimuhu harame ma diharamaken ma iku diyakini wa syukka lan dimamangaken apa fi khili ing dalam halale ma. Ya napa lek ana barang syubhat sing kaya ngeten. Wa fi hadza hukmul harami. Wa fi hadza lan iku ing dalam ikilah ma tuyubina tahrimuhu hukmul harami utawi hukume barang haram. Lek diyakini haram ya wis ditinggal ae iku ngono. Hukume haram walaupun barang syubhat. Sing nomor 2, wa ma tuyuqina khilluhu wa syukka fi tahrimihi, ana barang diyakini halale tapi mamang harame. Wa malan ana meneh barang tingkat sing nomor 2 tuyuqina kang den yakini apa khilluhu halale ma wa syukka lan dimamangaken apa fi tahrimihi ing dalem harame ma wa hadhihi syubhatu tarkuha minal waro'i. Wa hadhihi syubhatu utawi ikilah barang syubhat iku tarkuha utawi ninggalaken hadhihi syubhah. Hadhihi syubhah iku minal waro'i saking warok, saking ngati-ngati. Lek barang niki ditinggal niki berarti termasuk ngati-ngati, termasuk warok. Walaupun wis diyakini halale tapi sik gelem ninggalno. Wa ma yahtamilu ayyakuna halalan wa haraman. Lah sing tengah-tengah ya apa? Memper-memper. Wis memper-memper pokoke la halal ta haram tengah-tengah persis. Wa ma lan tingkat sing nomor 3 wa malan barang yahtamilu kang memper-memper apa ayyakuna yen to ana apa barang apa ma iku halalan halal wa haram memper-memper. Yang apa nek ngeten fayam bahi mongko sayukja apa tarkuhu ninggalaken barang. Ya wis luwih apik ditinggal ae barang lek sing kaya ngeten iki. Kala ngendika sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam da mayaribuka ila malayaribu. Lek meragukan tinggalan pindah nyang barang sing mboten meragukan. Niki dawuhe Kanjeng Nabi. Dak ninggalo sapa sira ing barang yaribu kang mamangno apa maka ing sira. Ilama ganti maring barang layaribu kang ora mamangno apa maka ing sira. Fa inna sidqa monggo sak temene bener iku tumakninatun tenang. Barang iku lek bener iku mesti tenangi. Rasa-rasakno kok tenang akhire. Wal kadhiba lan sak temene goro iku ribatun mamang. Iku nggarakno gak tenang kebohongan itu. Rawa ngriwayataken ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Wa yaribuka utawi lafat yaribuka niki kena diwaca fathah ya kena diwaca dhamma. Yaribu kena yuribu. Iku bi fathil ya kelawan diwaca fathah ya wa dhammiha lan dhamma ya. Wa makna hadzal hadisi utawi maknane ikilah hadis iku utruk ma tasyukku fi khilihi wa'dil ilama la tasyukku. Utruk ninggalo sapa sira ing perkara tasyukku kang mamang sapa sira fi khilihi ing dalem halale ma wa'dil lan pindhao sapa sira ilama maring perkara la tasyukku kang ora mamang sapa sira fi khilihi ing dalem halale ma kaza afata
kaya kaya mengkono keterangan afada al-faeda sop asyaikhu Hasan al-Hamzawi Syekh Hasan al-Hamzawi. Wa makna ribati utai maknane riba tengene hadis niki wau ribatun niki iku ittirabul qalbi molak malike ati gonjang ganjinge ati gak tenang intaha wis tutup apa dawuh wa malam yakun ayisan anil khalqi lam yanju minat tomai. Pun nyekap samenten mugi-mugi manfaat dumateng kita sedaya amin ya rabbal alamin.